Lho nduk jajane nduk. Si mangke nek karo rono rene karo manti lho roti. Betul. Telo ki mbok mamak ya wae ta, Dik. Ngono iki lho. Duh, kok guys, obong. Oblong. Wadane, guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, guys. Iki dhewe arep masak oseng-oseng koro karo sapar karo sambah, guys. Arep tak oseng. Oseng-oseng mek cepete ya, guys. Enake ning kulkas kuwi ya wis tak masak kuwi ngene. Cepet-cepetan, guys, soalnya iki engko nek pitike dhisih teko kuwi dhisih ya lanjut ngumbahi ayam ngono lho, guys. Nek sore iki pesen karo Mbak Pita ku 7 ekor. Lah Mbak Ana mau tak WA. Aku gak iso rono, Bu, sepurane ngono kan dhek habis kuwi ape lomba, guys, ning kecamatan. Ya kaya dhek dindang ngono kuwi. Tapi ngene dhek habis kuwi dina iki engko karo sesuk. Wong iki gak iso rene. Terpaksa dhisik dhewean. Wis masak dhewean, guys. Sak titahe. Wong nek ngene iki ya ubrek-ubrekan do nyadran dhewe-dhewe. Guys. Wis do mempersiapkan sing gawe bumbu jangan, sing gawe bobe, sing gawe alah wis mbok sembarang kalir lah. Persiapane iki dadine wis do ribut dhewe-dhewe ngono kae lho, guys. Ya terpaksa dhewe iki yo masak dhewe. Yo bareng-bareng iki diloloni dhisik iki maksudnya ora pas dina Jumat iki, guys. Ya saurunge dina Jumat iki wis ngloloni ter-ter ngono lho. Kok dina Jumat iki masak sing kanggo apa nganu kancane dik dindang nek do bulan rene. Tak masakno soto bening karo rica-rica ngono pikir kuwi. Oseng koro, tak oseng-oseng guys nek rumahan pun. Iki anu apa sapare. Wojok no. Ya, guys, kayak nang rasin. Terus gulone iki. Gruwedeten iki gulone tak kathoki plastik iki lho, guys. Aku iso semblemet perkara semut. Disarakno family online dikon ndakok jero kulkas, guys. Tapi kok alhamdulillah tak paringi plastik iki kok
aman terkendali. Wis mbok mang, Dok. Rotine, Dok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati lho nggih. Sangune pun. Dompetnya iki lho ndak ning jero kene. Ono nggon ibu ya kak selorokan ngono. Piye iki konsepe guys, jam 7:30 wis diparingi udan koyo ngene iki. Cek isuk guys, tapi kok malah peteng. Hawane malah peteng dedet ki piye iki? Mendunge rek malah koyo ngono kae piye? Piye guys, iki ceritane Mbah Tok ngangge mangkat ning mbaon. Nek koyo ngene iki terus piye? Ya alhamdulillah esuk-esuk diparingi udan. Jagonge ben seger ya guys. Sing do duwe jagung-jagung iki. Lah ya cek ndang ngono mah kepayung. Kena gombale ngono mau cek teles desuk. Walah guys, tak kira ki tak cah ki yo ning omah. Lah kok ndelalah jere do ning baon kabeh jere Pakku. Desih mari yo gak ero. Lah kae gombale yo malah kodanan kabeh kae. Oh alah. Ora roh yo guys, kae manuk-manuk barang kodanan kabeh. Marai yo ora nek pasrahe dadine desih yo gak ndelok omah kulon, Mas aku yo dene ngomah kok. Gombale ngono anggek dijereng dek esuk mang. Paling yo urung garing. Nah yo. Piye yo guys iki? Padahal ki anggek 7:30 esuk iki lho guys. Ate koyo wis sore ngono pantes ya. Sik nang ngulon kae manuk-manuke kan lho. Lah ngono ya ora omong nek Ding kok gombal kuntasno kok piye yo gak iki. Tak kira ki yo ning omah wong biasane yo gak tau melok iki Ndek iki sedina yo gak melok sing Mas Bagus. Ya terima Mas Aziz karo Mbah Komoto.
Kayak manuke kae lah kodanan kok ya kademen. Gumbale guys kadung teles. Tembaru guys, kaya musim tembaru ngono kae. Nek ning biasane nek ning desa kan bulan 1, bulan 2 ki udane ngene iki ngreceh. Bodone Cina, bodone Londo ngono kae. Lah kok iki bulan 5 iki. Iso esuk-esuk udan kaya ngene Kak. Iya ya guys. Konsepe iki cerita donya. Donya wis saya suwe saya nyelot tuwa. Setelah kena diprediksi iki musim kemarau apa musim hujan. Nek gombale wong esuk mula mangke dijerengi aku roh nek jerengi Dik ndrecek teles. Lah kodanan ya ape piye meh diyupno ya kodanan. Lah mang nek pasrah dhe aku tak ning mbahon ya ngono ya tak deloki. Lah iki mang aja kowe omong piye kae manuke aja ngono ya ora roh aku ae. Biasane ya ora tau melok sing. Nangke 7:30. Cacahe esuk mula mang apa anggek budal? Lah iya. Oh alah. Piye iki ya guys, piteke dhisik iki urung teko. Kan pesen ayam kok urung diterno sampai yene. Guys, iki nggodhog lombok. Tinimbangane nunggu ayam kok urung teko-teko, ya iki tak sambi gawe bumbu sayur guys, nggodhog lombok karo kunir tak godhog dhisik. Timbang ngenteni ayame ya urung teko-teko, paling Mbak Pita iki cek ning pasar. Cek ning pasar terus urung teko kene, engko timbangane ngenteni mending tak sambi gawe bumbu jangan. Terus tak sambi sarapan, kamang Dinda gethek ngadai kerdus kae wis entuk 6. Sesuk kan iki rencana tak nggo adah. Ngono kae guys, ayame terus sambele, timun, kol ngono kuwi tak nggo adah ngono kuwine. Engko terus segone yo didhewekno ngono. Dadi ater-ater iki iya ya guys, tak kei maksudnya lalap-lalapan ngono ki persambelan. Ora nganggo sayur. Dhisik iki yo nyayur. Cuma iki nek nggo ngeteri wong akeh kan ora cukup ngono guys. Tak gawe ngono kuwi ae. Lah piye ketoke yo bluwenger sayur lodeh. Arep tak gawe cara dhewe guys iki. Carane dhisik dhewe. Sopo ya? Teluk-teluk. Ndak Mbak Pita. Gak nek Mbak Pita banter kok. Aku tak gawe modelan anyar guys iki persambelan. Cara mono kan iwake. Kene iwak, engko terus enek timun, enek sambel, enek kol, kemangi, engko tak campur-campur tapi segone engko tak adai dhewe ngono guys. Iki ben ngeteri wong kok gak nganggo sayur deh, ngalah sayur iki ora kepangan guys nek saiki neh cara mono tiap hari kuwi enek sing acara sedekah bumi. Jadi bergantian desa kono lah jenenge sayur lodeh wis ben dina lek mam. Jadi kita gawe simple praktis ngene guys, persambelan. Sampean mang iki angke kok pasar berarti? Mboten. Ya wis kok omah? Nggih. Oh, sak piro? Wis berapa ya? Wis kecil ya? Lah, aku kok dikono.
Nang kepilihan. Aku kemarin timbangannya ngenteni aku godok lombok iki aku tak nggo bujangan sik ngomong mikir kok. Tani sik duwe. Itu saya Mbak, sarapan sih. Bukan apa ngetekin ngene bulapan kok ki mangkok. Sik guys, tak jebukne dhuwit Mbak Rita. Tembok total Mbak karo sing ini 262. Ayamnya iki 41. Iya Mbak. Ayamnya 41. Berarti kayak nek 45. 40 biji ping 7. Terus mbok nik terus piro nggih? Pokoknya 262. 262. Iya Mbak. Ayo salah ya. Mbak. Di kalkulator tak doang sampean. Ya, HP meneh ndi ya? Sik guys, Mbak Pita cek bingung. Jumlah iki cek bingung. Ayamnya gede-gede guys. Regane cuma 41.000. Alhamdulillah nggih. Untuk rego murah. Piye, Mbak? 362. Berarti 41 kali 7 tambah 75. Berarti 362. 362. Loro, telu, papat, 362. Lah gak duwe. Mbok tak susuke kok sore lah. Nggih, engko nek karo senam. Nggih. Berarti susuk pinten iki? Susuke 362 nek 60 40 38. nggih, Nggih, 38. Nggih, Nggih. lah 400 ya. nggih. Nggih. Makasih. Kita pilihan gak enak sing Awak nah, wis kuwi aku wis matur nuwun. Lah maune kan 45 kok entuk rego 41 kok malah Lah tapi kan piteke kan piteke cilik ngono. Ndone Pak Popo Mbak wis aku mah tak mbak kok ngene iki ku segepat kecilan apa gak tuh. Yo gak iso nganggo nek tapi nek umumnya yo wis pantes lah. ya wis pantes Mbak. Nggih wis gedhe kok jumbo iki lah wis ora cilik tenanan ngono lho maksud iki yo pantes Mbak. Lah nggih maksudnya nek wis pantes kan nggih. Pantes. Wis aku wis makasih pokoke. Nggih, kula nggih. Lah yo udan-udan sandung sakmene gedene kok ora pantes yo guys. Iki lho pitik yo wis gedhe. Badane lho wis momol kok ngene. Untuk rego 41 ki 1 ekor 41.000 guys. Sakmene gedene mosok kurang gede cah. Dadane mongkok-mongkok kok ngene kok. Wis alhamdulillah. Nang tak sigarane ya guys. Nang dil. Wis mulai tak apa? Ketok-ketoke guys, tak potong-potonge iki engko. Walah wong pitik sakmene gedene jare Mbak Pita kok kurang gede. Ya ora ya guys, pitik momol-momol koyo ngene kok lho, dadane mongkok-mongkok kok ngene. Kok jere kurang gede ae. Ini engko pitik siji dadi papat ki ora wis menyala. Kaya malah gudi. Wis mulai tak godhog guys, iki ngombahe wis bar kabeh, wis resik. Jeroane ya wis tak kek ning freezer. Wis mulai godhog iki. Aki pertama iki guys. Ora ngentas. Cuma sedeng 5 wong dodo ki maksudnya tak dadekno loro ngene guys. Sesuk ki wong siji ya sakmene iki. Wis ngene guys. Kayak nayo-nayoan iki pokoke. Mangis tak bumbu jangkep anek godhong jeruk, serai, salam, jahe tak geprek iki laos. Terus tak paringi marinasi. Wis cocok guys.
karek ngenteni umupe. Terus kae sik tak sambi godhog ndok, guys. Mbok gek-gek sesuk nggo tambah-tambah. Tak sambi godhog ndok urung mateng. Kok dhisih terus apa? Ngulek bumbu sayur sing tak dhisikno mau ki nganu, guys. Iwake engko wedine iki nek apa banger, dene nek badhek dadi tak dhisikno iwake. Wis bersih kabeh. Arek nggodhoki. Nggih, Mas. Paket. Nggih. Nggih, ngene Dinda. Pinten, Mas? 59. Tak sepilno bapak-bapak karo mas-mas sing padha gotong royong gawe gunungan kae, guys. Yang mulai dino iki sampai dino Kamis paling ya bar. Nek gawe iki ning ngarep omahe dhisik iki lho. Ngene bukti sing dienggo nyelep jagung kae, guys. Bet dalane bet. Lah jerene iki ngono nek ngono Mas, mosok yang nyebar ngono sepuluh. Jebone dadi paling 4 jare tanggane. Entuk berangsat kok, Mas. Entuk pitung. Kondang aja yo. Jangan tani. Kok kanggone sapa, Mbah? Ngene sapa? Sampai sarangane apa? Lah sing kok kene mbek sapa sampean? Mbah Wakini. Sampai tawang grogol. Wah, ya lumayan jam sak mono entuk 7. Entuk 7, Mbak. Lah ya. Cepet ta. Lah aku entuk 3 mbah 2 kuwi. Ate kesel dalan nganggur. Lah ngono ki nek ape ning baon ki mbok yo ngomong, lah gombalem aku ketun ora kapan. Oh, alah banget aku ngono. Lah aku yo ora nganggo ngarep, nganggo wis udan deres kuwi. Sing Pak Sunggo payung nyupno manuk. Ngeten yo aku ngono. Oh, alah. Lah yo ngono kadung ngono gak ambune bau neh. Lah kok dibilas nah. Lah mendon gae ni. Lah nek omong nek apa ning baon dhewe yo ora nek udan yo, Mbak. Udan sampe kamu udan. Lah yo, lha kene malah mendung pet. Lah aku lho gawe story sediluk lagi. Aku yo gawe aku mang. Udan kok Mas kene gak apa-apa, Mbak. Berarti ngantek mantuk ki gak udan kono. Udan Lho yo udan berarti padha. Wis roto sih kono. Sampai golek ide. Dek, sampean golek. Digolek sapa? Lah kon apa? Mbok kon apa, Mbah Min? Mbah, mbok kon apa? Ora ora wong sibuk. Nyawah kok. Sesuk. Urung makane cek tak godhoki kae. Wong isek sesuk iya. Enton iki masak Mbak arep nyadran sesuk. Lah mengkan. Gara sedina kok setahun. Lah nek kok mulih barang ra ning nggonku ae. Mboten apa tak ada resek. Lah nek ning nggonku ae wong mergawe aku ya. Nyawa kok. Lah ngono cilik-cilikane aja gegeden. Apa ki gunungan. Sing mikul kaboten.
Lanjut guys, iki polahe dhisik iki wis prut rono, prut rene ya guys. Wong siji tak sambi goreng, tak sambi godhog, tak sambi ngulek bumbu. Wis pokoke ya wis menyala tenan iki sing wis mateng. Tak sambi mrono mrene ya guys. Wis ngono ae nggih kontene engko dilanjut neh guys. Matur suwun sangat dumateng family online semuanya. Semoga selalu sehat Mbak Alfiat, diparingi panjang umur, lancar rezekine ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.